Mbak Ida, Mbak. ndi sampean? Iki lho Mbak belanja. Ah. Arep belanja apa, Mbak? Iki lho Mbak delok dhewe, blonjo entek semene iki 30.000. Ora bejaji blas lho. Jal tak delok. 30.000, Mbak. Heeh. Jadi sampai entuk kerupuk, entuk tepung, entuk brambang, karo ki entuk lombok barang. Mbek tempe lho, ya wis kakek lho, Mbak, iki, Mbak. Akeh apane to, Mbak? Iki nek tak nggo mangan dhewe lho, turah-turah. Lha iki masak keluarga. Kok cukup? Sampeyan nek blonjo ngono ki ya tambah akeh sisan, geneng cukup. Aku ki to, blonjo ki lho, Mbak, tak irit-irit ben supaya cukup dienggo mangan. Durung lho bayar sekolah anakku. Omah, motor, listrik, banyu. Wis Mbak pusing aku, pusing. Nah, sampeyan ngopo ndadak ngirit-ngirit barang? Sampeyan bojone kan kerjane pabrik to. Gajine gede banget to kuwi. Ya Allah to Mbak, gaji gede. Nek aku ora tak irit-irit, cukup kanggo apa lho? Kuwi lho Mbak, tak tabung sithik-sithik ben cukup. Pemeneh saiki barang gitu larang kabeh. Aku ki wedi lho Mbak, sampeyan saiki usum PHK ngene iki. Nek bojoku tiba-tiba kena PHK piye? Kancane bojoku ki to Mbak, wis akeh kena PHK. Kan ludu nganggur kae. Ujung-ujung iki to Mbak, pegatan rumah tanggane hancur kabeh berantakan. Gara-gara apa? Siji, ekonomi. Heeh, Mbak, bener sampean. Iso ngirit-ngirit barang karo nabung sisan to. Lah iya. Ya Allah, Mbak, sampean iso nabung. Aku mbok tuturi, Mbak, cara iso nabung. Emange sampean sesasi nabung piro, Mbak? Ya lumayan sih Mbak. Sasi aku iso nabung 5.000. Hah? 5.000, Mbak? Mm-mm. Lah bongko to, Mbak. Tak kirane iki sampean iso nabung 50.000 to. 5.000 ya jajane anakku. Bongko aku ngono kuwi.